Halo, konco blok kabeh, pripun kabare? Selamat datang ana muga-muga konco kabeh iki diparingi seger waras lan dilancar rezekine. Bali maneh ning channel blok-blok, channel berisi resen video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekkan seseorang. Sepuran sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja, tapi sadurunge lanjut nonton videone, aja lali konco blok-blok iki untuk tekan tombol like, komen, subscribe ben konco kabeh iki ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host blok-blok iki. Ya kan. Nah, soalnya saya kan ya semangat iki. Walaupun suaranya rontok ape ilang serak-serak ya kan, tapi wis iki semangat cerita kanggo kanca-kanca kabeh iki. Ya muga-muga kanca kabeh iki seneng ya kan, lantar iso ngibur kanca-kanca kabeh iki. Tapi nek sing gak paham karo bahasaku ya sepurane ya, soal aku nganggo basa Jawa. Yo basa setiap hari sing tak nganggo iki lah ya kan. Nah, cara kaya mbak iki cetan bae kan lagi seneng iki. Senyum-senyum dhewe. Ya biasa, cara dikatakan kan cinta pertama kan yo sing iki ya kan. Dadi sing dipikir ya awak dhewe iki mau seneng, ya sing sithik ngomong apa iki seneng. Jadi setiap perkataan apa digawe seneng. Mesti kan ya pernah ngalami koyo niku kan. Sing pernah ngrasakno cinta pertama ya kan. Ya jeneng awal-awal iku biasa ya kan, pasti semua kan digawe happy. Jadi ngucap apa wae pasti kan yo yang guyu niki ya kan, seneng yo sing niki didelok yo sing niki tok niki mang. Isane mung bunga terus kan koyo ngono. Oke, kanca-kanca mungkin cukup video saka aku, muga-muga kanca kabeh iki selalu senang terhibur karena cerita singkatku. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.